Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mike tenggo ya. Nggih. Sugeng sonten, sugeng enjang, sugeng siang, guys. Moga-moga rika kabeh mekayune kakange mbokene ramane biyunge adi-adine pamane li kabeh deparing slamet sehat, rezekine pirang-pirang. Lurah-lurah nganti mambrah-mambrah. Ora ngosi angel golek ngumpulno ngosi kangelan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, berkah barokah. Sehat yuk, priye kabare? Ya, alhamdulillah sehat. Syukur alhamdulillah melu bunga. Lah, wis lawas-lawas ketemu, kayak mayu pada topokan. Gendut-gendut rasa. Gendut-gendut rasa. Gendut-gendut, ora gendut. Gendut-gendut. Ganti. Geminta gendut, sikris ganti. Gendut-gendut rasa. Gendut-gendut rasa. Masalah tani. Masalah tani, guys. Soalnya udahnya kita kak. Kita ikan kan terus terang, ora nyawa. Ya, jadi sore kia arep topokan babakan pertanian. Iya. Apa cita-citane tani? Iya. Mik nganggo mik. Nah, mike teng aja kelek. Mike aja digletakna. Teng mike gelas. Ya, carane nggo Patut-patut. Patut-patut mik. Apa sih sanes mulai arep Mas tandur-tandur musim tanam? Ya maksudnya kian nyebar dhisik, tapi kikerikan wangane urung mili. Ujug-ujug kan tandur yang kau harus nyebar wini harus dadi tembek. Tandur macul, traktor. Lah wangane sing priye wangane? Wangane dadal bae ndek kita kerigena. Urung mili. Urung, mesti kerigena pindho urung mili. Wangane jadi dadal bae dadi urung mili, guys. Lah, ceritane kowe jere mau terus maring sawah. Terus ngapa? Mau kowe nandur kacang, ngubur jenenge ngubur kacang brul nang kebon Budin, Pereng. Dadi ngubur ya ana sing ngubur kacang biringan. Iya. Ora ngubur duit. Zaman kuno ta ngubur duit apa dipasang lurah, ngubur duit kan. Zaman kuno ta jere ana wong ngubur. Buburi ciri nyung ya orang lakon weru, orang lakon bubur, orang bagian. Lah kowe ngubur kacang. Rampung apa urung? Tembe telung kotak bukan udah. Iki ora rampung-rampung. Langkah sing batiri. Dewekan, guys. Suca petit asal rampung telaten. Alon-alon asal rampung. Kelakon. Oh, ujarku alon-alon asal rampung. Dadi wis ganti maning. Apa-apa wis ganti zaman. Nandur jahe galengan. Nandur jahe galengan ngono bae nganti pol. Kepanasan. Ngono bae nang galengan. Aduh, panasen ini. Lah gue mau ceritane gue nandur kacang apa? Kacang jere kacang Garuda gede-gede pisan. Jere sing 4 bulan. Piyuh kacangnya gede-gede pisan. Kan kacang biasanya 70 dina ya. Kuwi jere suwe. Yang masih 70 dina kacang. Kan 70 dina. 70 dina sih berarti kan rembulan 10 dina. Langgar ku sing Garuda ta jereng luwih 70 dina. Mike tenggo mike. Kesuwen. Anger kacang biasa 70 dina. Anger kacang Garuda melayang apa kacang Garuda terbang? Maksudnya kacang Garuda ke wini yang gede-gede kacangnya. Jenenge kacang Garuda. Gede-gede, guys. Ya. Bapak jerem nandur kue pari-pari apa? Oh, ya. Iya. Ceritane nyung kowe mau maring Jibarang. Oh, maring toko besi. Tuh maring toko besi. Mas tuku wini maring toko besi. Lah, mikirnya kan yang maring toko besi. Jebule nang pipir toko besi, kue anak bakul wini. Dadi nang pipire mlebune maring
ngarep toko besi nyong terus geser kiri 2 langkah maring toko Mbak pertanian. toko wini maring toko besi, engko duwe paku. Iya. Omahku bakule. Celep. Lah kuwe Wini apa? wini pari nyong takon. Bos, wini sing paling jos ndi kiye? Lah wini apa? Ya wini paling jos bat. Lah priwe dening jos? Ya jere ku ya manake akeh. Eh, Manake akeh pisan sering manak. yo ora sering anake ya sepisan masa sering kaya Jere ayam. sering kok. Jere paling manak, pon manak, paling manak, pon manak. Dadi mengko jere mulai gawe aran aben wage. Wage gawe aran, cuma wage gawe aran. Meteng kopon manis kayak si Wardi. Inisial banget. Pon manis manak. Wage paling babaran. Kuwi jere paling nyong sing tuku miki. Lah kuwe jere kuwi apik kandel. Kandel pisan jere. Yo karo ora kenang amang, kok ora kenang amang. Lah jere bakule yang mandan tahan hama. Ningen yang ngadu hati-hati. Iya ngadu warawiri semprot, digarem, dibanyoni. Iya. Kok teyeng anu sih, teyeng maring sawah nandur kacang sih. Teyeng. Keprime golek nandur, diwarai nyong. Ya kayak karo panja. Jret. Tandur pari ya bisa. Jadi jelep begitu panjane. Iya. Jero apa cetekan? Ya semedengan, kok jeron mengko ora dikil-dikil. Oh, nah cetekan. Ya anu kegawa banjir. Anu pada kue. Teli anggaran udan. Anger cetek kegawa banjir guys. Lah rampung. Tumbe telung kotak, anu dewek mubur dewek anu apa? Manja dewek. Lho ya ora rampung maning panas sore mau. Iya. Kayak tejo. Tejo kuwi kan gawe bata dewek, ngobong bata dewek, nggodhog wedang dewek, liwet dewek tejo. Tapi siki jere tejo nang Bandung. Urung bali. Kayak angka 1. Lho kowe rampung akhirnya. Ya rampung. Alhamdulillah. Rampung. Sing medan dingin. Ya. Ya gue kopi sing seger banget ya. Kopi seger banget ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Garit apa ini? Rasane seger. Kula arep ngombe kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teware sapa? Pak Kiai Fuad Hasim. Karo Pak Kiai Amin Sarkasih. Iya. Teware Pak Kiai Fuad Hasim karo Pak Kiai Amin Sarkasih. Tiap seplokan alhamdulillah. Tiap seplokan. Angger Gari tapene. Yang tak bobot tape lah. Yang teman. Tape guys, tape. Sele ole.
Bapak sing tes tuku miki maring Cilongok.